نور الله فجرا جئت بعد العسر. قال المؤلف رحمه الله تعالى وأدب النفع به وبعلومه في الدارين آمين يا مجيب السائل. Usahakan pengawasan kitab Lughatul Hadis halaman 18 baris pertama gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam ma min du'ain illa bainahu wa bainas sama'i hijabun hatta yusalliya alayya fa idza shalla alayya in kharaqa dzalikal hijab wa rufi'a du'a. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya fi yaumin mi'ata marrah wa tallahu lahu mi'ata hajah sab'ina minha li akhiratihi wa salasina minha li dunyahu. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi wa malaikatuhu 20 marrah wa lam yamut hatta yubashsharu bil jannah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan mustawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawe kanjeng Nabi ma min du'ain ora ana utawi donga, ora ana utawi saking donga iku illa bainahu kejaba ing dalem antarane donga wa bainas samai lan ing dalem antarane langit apa hijabun ma min du'ain iku illa bainahu wa bainas samai wa bainas samai dalem antar langit hijabun utawi hijab aling-aling penghalang hijab niku hatta yusalliya hingga maca selawat sapa wong sing donga alaiya ing atase ingsun sehingga wong sing donga niku maca selawat. Jadi antarane donga di antara doa dengan langit itu ada penghalang sampai wong sing donga niku purun maca selawat. Fa idza shalla alayya Faida sallam mongko tetalani maca selawat sapa wong mongko ing dalem nalikane maca selawat sapa wong alaya ing atase ingsun in kharaqa mongko bedah apa dalika hijabu mengkono hijab in kharaqa mongko bedah suwek ngene apa dalika hijabu mengkono hijab warufi alan den angkat apa doa baru Valentin angkat apa doa itu. Jadi dawuh Kanjeng Nabi kita makanya setiap tiang donga niku mesti dimulai kalian sholat. Biasanya kiai-kiai ini biasanya donga niku sholat. Bismillah terus sholat. Karena fungsi ini sholawat niku membuka tabir hijab penghalang antara ni donga dengan langit. Jadi donga niku diangkat nang langit, dilaporno nang langit niku nek napa namanya diwacana sholat. Niki dawuh Kanjeng Nabi lho niki, dawuh Kanjeng Nabi. Jadi makanya tidak boten nenten tiyang sing donga niku kemudian boten diawali kali sholat. Bahkan mungkin diakhiri juga biasa diakhiri kali sholat. Allahumma sholli wa sallim alaihi wa sallam. Ya. Pak Mutin niku lho. Nggih. Sinten temen sing biasa penggawean itu ini. Cani, nggih ta Cani? Nggih. Donga, nggih niku dimulai kali sholawat. Biasanya niku dimulai sholawat dipungkasi kalian sholawat. Nggih bismillah, mesti wonten bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan Nabi Muhammad wonten sahabat niku napa nggih? Tangkel kalian Nabi Muhammad. Nabi ya napa nek kula niki dadosaken donga kula niku napa namine separone niku maca selawat dhateng panjenengan. Api. Ade separuh maca selawat, separuh
Ya napa nek donga kula niki donga niki 2/3 kula maca selawat, 1/3 kula donga kebutuhane. Jagongan nambah apik. Terus yang terakhir, ya napa nek niku donga kula niki sedanten kula mboten enten donga kula maca selawat mawon dateng jenengan. Iku malah apik. Nah, maca selawat tok nang aku engko awakmu bakal diparingi apa jenenge sing kok jaluk iku diparingi di atas penjalukanmu. Niku dawuhe Nabi Muhammad, wonten hadis wonten sahabat tak nemu tanglet dateng Nabi Muhammad nek awakmu seluruh dongamu iku kok gawe maca selawat nang aku, iku awakmu bakal dikabulno, keinginanmu bakal dikabulno di atas penjalukanmu. Contoh ini sama-sama kepingin apa iki kepinginane iki? Jane kepingin apa jane? Pengen ada motor ya Allah ya. Iku di nang kono nek jenengan dongane niku jenengan ganti maca selawat tok dateng Nabi Muhammad. Niku jenengan diparing Gusti Allah dhuwure sepeda motor. Fauqa hajatihi di atas kebutuhan. Jadi mau makanya kalau balik manusia malih maca selawat dateng Nabi Muhammad niku penting. Nggih, niku penting sangat. Niku bukti kita matur suwun dateng Nabi Muhammad. Sing kalau wingi ya, pertemuan kalau wingi ya. Itu jadi maca selawat niku wujud kita matur suwun dateng Nabi Muhammad. Kita niki sak makin 3 meter salon nikmat sing paling luar biasa niki niku iman. Percaya kalian Gusti Allah, iman Islam niku barokah Nabi Muhammad. Boten kula nggih, barokah bapak kula. Turu ketemu dia Nabi Muhammad. Nggih ya. Pucuk niku nggih Nabi Muhammad. Ini gelem gak gelem ya. Makanya niten mriki dawuh Kanjeng Nabi nek donga nang Gusti Allah, njaluk nang Gusti Allah, niku antarané donga kalian mangit itu wonten penghalang, kecuali penghalang niku bisa hilang nanggo nek diwacana selawat dateng Nabi Muhammad. Ini penting sangat. Berarti nek jenengan kok dongane maca selawat tok, berarti gak ono penghalang antara jenengan ambek lah. Nggih, kok jenengan kok maca selawat terus, berarti antara jenengan karo langit karo Gusti Allah. Berarti ya gak ono penghalang. Lu kalau menghalangi, ya bisa karo menjawab apa? Nggih, penting nih niki. Salat kanjeng nggih kan ngomong gitu. Jadi nggih. Ada nih manusia pilihan nggih. Kan kalau sing kepingin dadi manusia pilihan ta iki kira-kira. Tani jangan kepingin dadi al-mukhtar ta. Al-mukhtar ta al-mukhtar ono al-mukhtar pakai h. Nek mukhtar itu orang yang dipilih. Nek mukhtar pakai h. Ini wong sing bingung. Jangan ini dari wong sing pilihan ada wong sing bingung ya. Adik, beda Pak. Bahasa Arab itu beda sak huruf meneh artinya sudah beda. Al-mukhtar pakai kok kali al-mukhtar pakai h. Niku artinya pun beda punan. Situ wong sing dipilih, situ wong sing Bismillahirrahmanirrahim. Faqala lan mustawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man shalla alayya man utawi sapane wong iku shalla maca selawat sapa man alayya ing atase ingsun fiyaumin ing dalam sedina mi atamarrotin kelawan 100 ambalan. Sapa wong sing gelem maca selawat nang aku jare Nabi Muhammad ping 100 sedina padha mongko ngutus lawan iman padha mongko ngutus sapa Allah Gusti Allah lawan iman biata hajatin ing 100 hajat 100 kebutuhan hajat
kebutuhan. Jadi sapa wonge sing gelem maca selawat Nabi Muhammad sedina ping 100 niku akan ditunaikan Gusti Allah 100 hajat. 100 hajatnya akan ditunaikan Gusti Allah. Sabaina kang 70 minha saking 100 li akhiratihi kedue akhiratin man wasalasina lan kang 30 minha saking 100 hajat li dunyahu kedue dunyane man 70 niku urusan akhirat 30 urusan dunia. Jadi sinten kemawon sing purun maca selawat dhateng Nabi Muhammad sedina ping 100 niki daerah Muhammad nggih niku akan ditunaikan Gusti Allah 100 hajat ya 100 hajat akan ditunaikan Gusti Allah 70-nya itu urusan akhirat 30-nya urusan dunia enteng 100 satu itu enteng ya enteng pol ini sakar apa lah yo lagi kau bos kan cuma Malaka berarti mikir lagi persakulan nih lho persakulan kita nih wis gerang iki persakulan kok wis gak apa lah dhewe iki wiritan diitung iku aja selawat diitung wis persakul kayak anak cilik persakul wiritan diitung iki persakulan lho nggih persakulan lah dikir Gusti Allah diitang di yo benten apa mari salat maca 100 selain salat yo gak usah dihitung ada ambek pedang budal kerja budal apa ya sampai pedang ambek utang ambek apa ngitung persakul ngitung nek mari wiritan sing mari sembayang ya itu sampai tua tapi nek di lain iku wis gak usah karo pengen hitung-hitungan dihitung ya Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala bisawu sebukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi tahu sabani wong iku salat maca selawat sebukan alaiya ing atase ingsun salatan kelawan maca selawat wahidatan kang siji sepisan sapa wong sing gelem maca selawat nang aku jare Nabi Muhammad pisan ae macane sallallahu monggo paring rahmat sapa Allah Gusti Allah alaihi ngatasin man wa malaikatuhu lan nyuwunaken ngapura sapa malaikat Gusti Allah isrina marrotan kelawan 20 ambalan isrina marrotan kelawan 20 ambalan sapa wong sing gelem maca selawat nang Nabi Muhammad pisan ae Gusti Allah ambek malaikate iku maca selawat nang wong iku. Artine nek Gusti Allah berarti paring rahmat nang wong iku. Nek malaikat selawate malaikat nang menungso niku berarti njalukno ngapura nang wong iku ya. Gusti Allah maca selawat, malaikat maca selawat nang wong iku isrina marotan 20 kali. Dengan maca selawat nang ping pisan ae niku dibalas Gusti Allah ping 20, malaikat ping 20. Nek Gusti Allah, selawat Gusti Allah dateng manusa niku rahmate Gusti Allah. Nek malaikat niku berarti malaikat itu njalukno ngapura dateng Gusti Allah. Jadi jenengan maca selawat iku padha karo istighfar. Dijalukno sepuro malaikat nang Gusti Allah. Jangan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Pisan tok niku malaikat pun jalur ngapura kula ping 20. Jalur ngapura ping 6 Gusti Allah. Maca selawat niku nggih padha karo njaluk sepuro. Nggih sapa njaluk sepuro malaikat. Ping 20 lho. Kita niki maca selawat pisan malaikat ping 20. Berarti hampir 100 berarti malaikat 100 ping 20 berarti ping 2000 malaikat telah jalukno. Makanya ojo akeh-akeh ngerepotno malah malaikat. Nggih, ngerepotno malaikat. Nggih, tak critane kapan iki. Aja tak ngobrol lagi. Nah, contohnya nggih ya. Oh, nggih. Wonten sahabat itu sing ditegur kali Nabi Muhammad.
Kula supin amin kirangan handolah ta pinten Hudzaifah napa Hamzah tiang niku jadi ngeten tiang niku eling kalih Gusti Allah sing tenanan lho nggih eling kalih Gusti Allah tiang nek eling kalih Gusti Allah niku malaikat itu selalu mendekat datang tiang tapi kita pikir niki wonten hadis sahih tentang niki jadi wonten malaikat niku sing penggaweane siaha siaha niku napa nggih nggih mlaku terus teng permukaan bumi niku malaikat wonten penggaweane siaha mlaku wae leren ana majelis zikir niku leren nah ketika ana majelis zikir kadang-kadang niki majelis ilmu niki malaikat niku leren kan nyeluk kancane wah makane pun kaget nek sampean kala-kala kedesek iso apa sih untuk kan wonge ya iku malaikat niku melok zikir dateng Gusti Allah kan dongano dateng Gusti Allah supados tiyang sing derek zikir niku dijalukno sepuro dateng Gusti Allah niku malah niki wonten hadise wonten nabi tentara niku wonten jadi Nabi Muhammad itu wonten sahabat kula insyaallah nek boten handolah nggih Hudzaifah namin dia niku saking selalu eling kali Gusti Allah sampai di kali Nabi Muhammad sampai dipenggak ojo nemen-nemen loh ini karena Nabi Muhammad itu semerap Nabi Muhammad itu nabi sing ngarai jadi nggih gitu kure nabi ya nabi niku nggih roh sembarang kalir ngasaran ngoten dikarib kalih Gusti Allah diparingi pirsa jadi malaikat niku repot nggih repot ngawal tiang niki sing sahabat buat insyaallah kiraan handolan apa Hudzaifah ngoten lha niku ben mlaku niku malaikat gopo kabeh oh salam adi nggih kek wong edan tiyang niku Assalamualaikum loh adi deh jawab salah waalaikumsalam malaikat itu salam terus mergo dhek eling terus zikir terus datang Gusti Allah boten pedot belas adi ngrepotno malah malaikat makane sampean sampe zikir ya wis kala-kala ya guyon karo anake ya kala-kala aja nemen-nemen ngene wae lho bingung mah ngerepotno malah malaikat nggih niku lho kayak tiang edan tiang sampean makanya terus kemudian ditimbali karena kanjeng Nabi rek ngono ya ngono tapi aja ya dikira tapi aja mas ono jedan malaikat lho sakno jadi geruduk malaikat geruduk uluk salaman ada tiang kok tiang edan wong liya nyawang nggih mboten enten malaikate mboten ketinggal kan tiang dintu nyawang niku mboten ketinggal tapi mungguwe dhek semerap di salame malaikat iki krungu dia sahabat iki ade dilane waalaikumsalam mlaku tengah bu waalaikumsalam saya kira-kira sampean di edan gak ono gak iso ngawiti ngene ya nggih disalami diului salam kali malaikat niki nggih mboten napa-napa nek jenengan dikire niku teng ati dikir sirri kan wonten dikir sirri wonten dikir jahri teng ati niku mboten enten tiyang semerap bahkan malaikat pun mboten semerap asline nah niki hebatnya menungso niku nggadahi apa namine nggadahi sesuatu sing ini gak ditentukan makhluk iki ya saliyane menungso nggih ati niku kolbun niku jadi hati niku sesuatu sing dimiliki menungso boten dimiliki kalih sinten sih jadi hati niku urusane kalih Gusti Allah langsung jenengan kok zikir sirri tengah la ilaha illallah menungso gak ada sempurna bahkan malaikat niku boten semerap makane mek ciri-cirine ketara ati wong niki nek atine sae atine kok zikir malaikat walaupun gak ngerti wong iki zikir tapi dari baune dari ambune malaikat semerap oh wong iki atine apik niku semerap malaikat jadi tapi boten semerap napa sing diwaca boten semerap malaikat niku jadi teng jeroan setan barang boten semerap setan niku boten semerap isi atine menungso malaikat pun boten semerap isi atine menungso sing semerap isi atine menungso mung Gusti Allah jadi jenengan kok amal atine luar biasa nggih
Niku hubungan langsung dari Gusti Allah. Ini timbangannya malaikat gak iso, kayak nyatet niku. Makanya jenengan ngamal ati iku urusane langsung Gusti Allah. Adi wonten tiyang iku benjing sing sawangane ngopang ngopi ya. Sedat sedut. Timbang amal tidak ngebek. Wong iki kapan amale ngopang ngopi? Salat para juta kan ngono ki ya. Poso Ramadan, haji pisan tok tapi amale wae. Gini ki ya. Amal batin, amal bangsa. Iku mboten enten bandingan ya. Di amal batin niku mboten saged dibandingaken kali amal dohir. Amal dohir ya poso, sholat itu mboten saged dibandingaken. Iman dibanding kalau mboten enten bandingane. Makane nggih, rukun Islam itu kan pertama kan maca sah. Jadi iman niku mboten enten bandingane. Dengan percaya kali yakin kali Gusti Allah. Percaya kali Gusti Allah niku mboten enten bandingan amal sing mboten enten bandingan. Iman niku mboten enten banding. Dibanding salat mboten enten bandingane. Cik luar biasa iman. Nah, ngeten-ngeten iki kegiatan ngeten-ngeten iki termasuk hal-hal sing memperkuat iman. Jadi iman itu bisa ya jitu wayang kusuk saged tambah saged berkurang. Jadi iman itu kalau sok-sok ya rada lemah. Sok-sok kadang-kadang niku tadi kuat. Nggih ngeten-ngeten niki termasuk sing garai kuwate ya alhamdulillah kita nih nggak ada apa namanya penggawean sing elek-elek kuat bayi iman. Kan pikir niku termasuk panganan roh. Jadi pulang maksudnya menungso ini nggak ada dua dua bagian wonten roh wonten jasmani wonten rohani. Nek jasmani sedang kenapa panganan di jasmani ya mulai rawon ya sampai kulit ya pecel niku panganan jasmani tapi nek rohani niku benten panganan ya rohani. Benten. Jadi rohani panganan termasuk ngeten niki zikir dateng Gusti Allah. Jenengan maca selawat dateng Gusti Allah niku maca selawat dateng Nabi Muhammad niku termasuk panganane rohani. Jadi rohani jenengan nambah suwe, nambah sehat, nambah kuat. Nah, mboten percaya jenengan browsing kathah kan niku cerita tiyang niku dohire jasate pun mboten kuat tapi karena rohani ini pun kuatnya luar biasa. Niku tansih saged macam-macam. Padahal jasate pun kalah. Wong nek kalah kata contone niki. Nggih, kata contone. Nggih. Jadi zikir niku termasuk panganane rohani. Jadi kalau itu akan mandi. Jadi kenapa kita harus mau selawat datang Nabi Muhammad ya? Termasuk di samping matur suwun, manjene Nabi Muhammad niki gitu, menungso pilihan manjene Nabi ya. Menungso pilihan. Jadi perjuangan Nabi Muhammad niku datang agama Islam luar biasa. Nabi Muhammad teng Mekah niku, Nabi Muhammad ketika teng Mekah kita Nabi Muhammad itu jadi Nabi ini kan umur 40 tahun. Itu kinten-kinten manggen teng Mekah Nabi Muhammad itu kinten-kinten 13 tahun lah. Kinten-kinten 13 tahun. Ketika dakwah teng Mekah niku dianggap 10 tahun kinten-kinten boten enten pertambahan bisa munu-munu ae ngaten. Nabi Muhammad dakwah teng Mekah niku niku sahabat niku kita nggih 70-an lah, mboten enten 100. Kita nggih 70-an mboten. Akhirnya ketika tiang Mekah niku kok mboten purun dijak iman Nabi Muhammad kemudian berinisiatif hijrah datang Taif. Jadi Taif niku kota apa kita jarak kali Mekah kita 80 kilo lah. Itu gampang lagi nempet Google Map lah ketemu nih ya. Niku termasuk kota gede. Nah di teng jazirah apa waktu niku zaman Nabi Muhammad niku kota sing napa namanya termasuk kota gede niku Mekah kali Taif. Nah Taif niki suasananya beda kali Mekah. Peradaban dan tapi termasuk kota yang luar biasa Taif.
Nabi Muhammad dakwah teng Taif. Ketika teng Mekah pun pegel. Terus 10 tahun si penduduk Mekah lah kata. Sing iman iki lho bisa kalau sampai itu puluh, terus 10 tahun ada orang membentuk iku dan ditolak itu akhirnya bergeser datang ke teng Taif niku Nabi Muhammad bukan hanya betul diterima Nabi Muhammad teng Taif niku. Tiang saja dijak gak gelem lah aku email aku mau lah cukup ini niku. Niki mboten tiang Taif niku dijak gak gelem punjul nyawat-nyawat dilan aja tiang niku. Iya. Karena email aku nang Mojokerto ngopi. Acara itu sih nama main. Lo nggak sadar nggak cukup sih, boten. Kita nonton gua matur nyawa Jawa tidak lo. Oh dijak kalau nyawa Jawa aneh ini. Siang tak ini ngoten. Dijak Nabi Muhammad tauhid datang Gusti Allah. Niku boten hanya boten purun. Niku ngongkon arek-arek nom-noman budak-budak nyawati watu Nabi Muhammad sampai Nabi Muhammad berdarah-darah. Syukure Nabi gedien keleceran. Wonten budak sing nulungi. Nggih, akhirnya itu lah. Sinten namung supe kula. Budak saking daerah. Nah, di bahasa ini kula macane bahasa Arab. Nainawa taninawa niku daerahe Nabi Yunus. Jadi wonten budak saking daerah Nabi Yunus. Ketika nanggung Nabi Muhammad apa mari disawati watu Nabi Muhammad kemudian melayu leren nang ngisore kurma keleceran niku kemudian ditulungi di kasaranipun kau wonten budak tiyang sing duwe kurma niku kebun kurma diparingi minum ditulungi. Nah niki tiyang niki budak niki kemudian budak niki atas nggih atas sinten nang ini. Ini kemudian iman datang Nabi Muhammad. Di situ niku budak bisa. Jadi sing di napa namine sing diajar Nabi Muhammad itu sami kalian sing diajaraken kalian Nabi Yunus. Ngen asale budak ni. Ngoten lho. Jadi kenapa budak ni turun iman datang Nabi Muhammad? Karena sing diajar Nabi Muhammad niku sami kali napa sing diajaraken Nabi Yunus mboten enten pedahu pun mboten enten. Tapi sisanya ajarnya tasik wonten. Niku Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu saking kepingine wong niku Islam. Sampai Nabi Muhammad itu mbelani boten karu-karuan. Sampai ngapunten. Sampai Nabi Muhammad itu sampai meh ngrutuhno awake tok gunung menisa apa jenenge ngene. Kawan dia ngomong sampai ngoten. Saking Nabi Muhammad itu saking kepi. Lho niki bukti Nabi Muhammad niku dakwah tenanan. Dakwah tenanan. Sampai dilarang kalau Gusti Allah la basi nafsaka ojo Muhammad itu. Alhamdulillah saking temene oleh dakwah. Nabi Muhammad itu. Lah niku kan kemudian susah. Mari tok kemudian apa jenenge pamane sedo, bojone sedo, Nabi Muhammad ngejak wong ya 12 tahun ya wong sakmono wae. Sakmono punjul sing melok Nabi Muhammad tiang-tiang lemah, mboten tiang-tiang sing kuat. Tokoh-tokoh Quraisy niku sinten sing ya paling niku Sayyidina Abu Bakar ya. Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar, Hamzah. Tokoh-tokoh Quraisy niku lho mau dari 100 sih paling 10 paling sing mlebu. Sing mlebu Islam. Sing kathah teng Nabi Muhammad teng Mekah niku sing kathah. Nggih tiang-tiang Bilal, ngoten-ngoten niku. Nggih. Tiang-tiang sing lemah. Mboten tiang sing kuat, tiang-tiang sing lemah. Ini ku akhirnya Nabi Muhammad lah niki. Nabi Muhammad kemudian diisrokno kalian bisa saking susah Nabi Muhammad dakwah 12 tahunan kira-kira niku 12 tahunan. Iku pengisah sama mawon. Kalah atur lah karo kiai-kiai saiki. Iya. Santri alamin piro saiki. Ya sartine ki asap niki pinten halaman rumah niku niku. Ewon ya. Nabi Muhammad dakwah 13 tahun nang Mekah iku nek oleh 70 sekian. Gak sampai 100 ya. Niku Nabi Muhammad saking susah kemudian wis dakwah 12 tahun gak oleh-oleh wong kemudian nang kono nang garwane pendukungnya saya sedang bicara salah satu pendukungnya sedo paman
pamane ya saya gitu. Nah akhirnya di Isra Mi'raj Gusti Allah. Dituturno Gusti Allah bahwa ojo kuatir Muhammad. Masih wong Quraisy wong Mekah iku sing iman karo titik. Ojo kuatir, nang donya sing iman karo sing iman karo titik dituturno nang langit. Jadi teng langit niki Nabi Muhammad teng langit niki semerap kok jutaan, miliaran bahkan triliunan malaikat itu sami sujud datang Gusti Allah. Adi wonten malaikat itu nggawane sujud datang Gusti Allah. Niku miliaran malaikat teng langit niku. Wonten sing nang kono ruku datang Gusti Allah. Wonten sing nang kono maca takbir Allahu Akbar. Wonten sing ngoten terus, wonten sing subhanallah, subhanallah. Penggawean ngoten mawon. Wonten sing Allahu Akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah. Makane kemudian teng mriku kita nih ketika wonten teng surat sajidah dan sajidah nih kalau ya kita disunahno ketika ngelewati ayat-ayat kita disunahno ini subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallah niku meniru bacane malaikat-malaikat sing wonten teng Nabi Muhammad rada ayem ketika napa di Isra Mi'raj Gusti Allah niku munggah teng langit niku semerap bahwa sing nyembah Gusti Allah niku ayo. Terus nang dunya iki lho kan nang dunya lho wong dijak nyembah Gusti Allah angel gak karo-karuan dia. Niku ketika Isra Mi'raj niku rada ayem karena semerap sing nyembah Gusti Allah niku triliunan malaikat niku sami nyembah dateng Gusti Allah. Niku Nabi Muhammad ayem. Makanya itu niku namanya kemudian hijrah datang Medina. Saja nih sami kasusnya sekalian sebenarnya Nabi niku Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ngoten. Mirip lah. Nabi Ibrahim niku ketika dakwah niku mboten enten sing purun. Dijak malah luwih ngenes maneh malah. Nggih, Nabi Ibrahim malah luwih ngenes maneh dakwah pirang-pirang tahun niku sing oleh pengikut masih tok sapa wedok pisan ya iku Siti Saron niku wis timbangane amu. Harus tak rabi ya pisan. Lah wis tok wedok pisan. Lah, adi Sarah niki akhirnya jalan dirapi lah. Lek kan nek sampean mati sapa yang terusno iki, Bang? Nabi Ibrahim itu ben bengi niku susah Nabi Ibrahim niku. Dakwah ngejak lah yo menungso-menungso bendino mangan rejeki Gusti Allah, mangan rejeki bendino iso ambaan iso sembarang kali itu atas nikmate Gusti Allah nyembah gak gelem. Dikon nyembah Gusti Allah gak gelem. Niku susah Nabi Ibrahim. Akhir Nabi Ibrahim sami diangkat tengah. Nabi Ibrahim pernah mengan. Niku teng Quran niku wonten jenengan browsing mawon. Bisa Nabi Ibrahim diangkat nang langit. Ini sami Nabi Ibrahim niku diangkat teng alam malakut. Niku akhir Nabi Ibrahim disemerap bahwa wonten triliunan malaikat niku sami nyembah datang Gusti Allah. Niku ayem Nabi Ibrahim. Ya lah jenenge menungso gento kabeh. Wis gak apa-apa lah. Bumi niku lho jenak makane ahline Gus pangeran niku sakjane. Kula kadang-kadang mikir lah ya menungso lho paling sak mikir malah 1 miliar nih jumlah penduduk bumi ini. Itu gelandang kabeh sak umpama. Kalau menungso sak donya iki sak umpama lho nggih. Dadi bajingan kabeh. Mau murtad kabeh sak umpama nek menawa gelem kali. Sak gak ana gelem nyembah Gusti Allah mboten nek 7 miliar lho. Adi mboten mengurangi kebesarannya Gusti Allah. Gusti Allah tetap Gusti Allah. Makanya sakjane mboten penting menungso niku. Mboten menungso aline makane ketika Gusti Allah niku semerap Nabi Muhammad dakwah sampai diwangi ini sampai meh bunuh diri Nabi Muhammad iki. Gini gua lho wis ta. Aku gak usah kuwatir. Wong nang donya lek sakmono kadang-kadang yo ditutur langit sing nyembah aku ya. Malaikat teng langit itu triliunan nyembah dateng Gusti Allah. Sakmo sak donya iki bajingan kabeh sakmo iki ya. Harus iman kabeh. Ini gak ngefek, boten mengurangi kebesarannya Gusti Allah. Pun kepiye lho. Terus sampean sedang bengi sama jam 12 sampai jam 4 sampai subuh sama terus ini Gusti Allah paling sopan paling enak aku. Ojo kepidin aja. Nang langit itu malaikat itu sujud tok sampai dino ya kiamat.
Nggih, teng langit iku wonten malaikat sing penggawane sujud tok sampai dina kiamat. Ana sing rukuk tok sampai dina kiamat. Ya. Gak menungso ya. Jamaah 5 waktu telung dino nek model iki suwole, rasane awak suwole. Gak menungso. Kowe dhewe menungso iki. Padahal ngono lho padahal. Niki makane maca nah niku Nabi Ibrahim nate. Nabi Ibrahim niku nate diangkat teng alam malah. Ini wonten teng Quran. Seperti halnya Nabi Muhammad. Nabi Ibrahim itu ketika diangkat ke alam malakut, itu semerap. Kelakuan ini bajingan teng bumi itu kan kata kan. Nabi Ibrahim ketika ngomong maksiat, ini dua kata ke Allah. Ya Allah, dia niku maksiat, jangan pateni. Lihat langsung pateni. Kalau mati, bolak balik. Wong nabi ya, dongone mandi. Nggih. Langsung ACC. Nggih, langsung ACC nabi ya. Akhirnya Gusti Allah him. Nah iki nek kok dongano kabeh sesuk entek iki menungso iki ya. Akhirnya lah niki. Teng hikam niku ciriose Nabi Ibrahim niki dibahas detail kan teng kitab hikam. Ada hikam Ibnu Athaillah Sekandari. Tiang niku bahaya banget. Ini bahaya banget bagi tiang sing dereng gak ada sifat welas gede datang menungso kok sampai diparingi keramat karo Gusti Allah niku bahaya. Makanya gak usah harap-harap keramat teman dia. Bahaya, karena ini bahaya. Jadi sing paling penting disiapkan di menungso ini kudu duweni sifat sing welas asih sing gede dateng menungso sak podo. Niku jenengan sing kudu dilatih terus. Kudu dilatih terus. Dan nek ana wong gurung duweni sifat rahmat sing gede nang atine dateng menungso, kok diparingi dongane mandi iki, Pak? Nah, ya. Terus tenggone gateli mau di sabdo tapi jadi godok. Nah, tutup bahaya, nggih bahaya. Ini kok kasus Nabi Ibrahim. Makanya salah satu penyebabnya kenapa Nabi Ibrahim kemudian diperintah Gusti Allah nyembelih anak itu salah wonten sing ngarani salah satunya karena Nabi Ibrahim itu gampang masukno menungso. Ketika diangkat nang langit itu Nabi Ibrahim gini mau maksiat di mana maksiat jalur donga di mana itu wonten sing ngenten nanti Nabi Ibrahim diperintah Gusti Allah beleng Nabi Ismail itu karena Nabi Ibrahim itu pernah ngalami masa ketika nem mengalami masa di mana Ibrahim itu gampang ndongakno wong kilo makanya diperintah beleng wonten sing wonten. Jadi jenengan sama mau jadi wong soleh, sama nguah nontonnya kok akeh maksiat, ya dia apa carane dadi api, tapi gak usah dipikir nemen. Saumpama sih sampai ya Allah. Ojo kerto kok nambah akeh, night club ya apa carane. Saumpama ya. Ya ditungakno, ya apa carane. Ya tapi gak usah dipikir temen-temen. Ya dipikir ya apa carane tapi gak usah terus sampai ya apa ya. Taruh bunuh ae gitu. Ojo lah, aja belah TI lah. Ojo ini karena gini gua Nabi Muhammad nate ngalami ngoten. Nabi Muhammad itu saking kepingin menungso iku ojo sampai gak iman datang Gusti Allah. Karena konsekuensinya menungso niku boten iman datang Gusti Allah. Nggih jelas. Nek boten iman, boten beriman lho nggih. Jelas meneh ya mlebu neraka. Ngene ku Nabi Muhammad itu dakwah datang tiang lintu sing gurung iman datang Gusti Allah. Nyebut nyembah watu lan tidak iman datang Gusti Allah niku nggih nyelametaken tiang niku ben boten digeraji nang neraka. Selamat saking neraka. Nek pun iman, kita ini kan alhamdulillah nggih ya. Kita ini alhamdulillah dhewe. Sak ora-ora yang majik percaya karo Gusti Allah. Ya, kita nih. Nah, ini nikmat paling luar biasa loh nih. Iman nih, nikmat paling luar biasa. Oke. Jadi jaminan kita nih iman dan Gusti Allah itu jaminan seorang neraka pasti metu. Woi pasti.
Itu kok mati kok sing gawa iman nek Gusti Allah. Saumpama karo terpaksa apa bener apa saumpama nggih, saumpama. Karo sing daftar neraka ta iki. Saumpama apa bener apa saumpama. Niku kita pasti metu teko neraka. Neraka pun ta lah wis niku iman niku. Nek boten, nek mati sampai gak gawa iman Allah ya wis ajur endok wis. Nggih, saestu. Nggih. Iya, berapa? Ini penting sangat nih. Makanya moco selawat korban kelima nih. Lan apa kita kedah moco selawat kanjeng karena Nabi Muhammad itu ngejak menungso datang ke Allah itu luar biasa. Sampai Nabi Muhammad meh itu gelundung nawake tekok go. Aku gak wani mau bunuh diri aku. Gelundung nawake tekok gunung sampean. Meh tapi. Saya terus ditegur karo Gusti Allah. Ojo Muhammad, apa sih ame? Tapi lah niki ya, Gusti Allah niku mengeng, tapi Gusti Allah niku senang. Lho Bapak. Lho nggih. Itu menunjukkan bahwa Nabi Muhammad saking seriusnya ngurus agamanya Gusti Allah. Dipenging ojo sampai ojo sampai mati, ojo yang bunuh diri, ojo. Tapi Gusti Allah ketika Nabi Muhammad itu serius banget mikirno umat niki, mikirno wong juga digeraji ndase nang neraka niku. Niku Gusti Allah niku seneng. Makanya kalau diangkat nang langit iki ditutuno malaikat-malaikat. Kita enggak kadang-kadang nih kan dhewe. Kurung lapo-lapo wis susah. Kurung lapo-lapo wis susah dhisik. Nabi Muhammad itu ikhtiar Nabi Muhammad itu luar biasa. Ngejak wong datang Gusti Allah itu luar biasa. Ini kok diawani berdarah-darah ya. Donya nentek maksudnya lho Nabi Muhammad itu sugih lho. Tak dereng Nabi Muhammad itu sugih Nabi Muhammad wong Siti Khadijah niku konglomerat itu Khadijah. Nggih, Siti Khadijah itu konglomerat lho. Nabi Muhammad itu sugih blegedu niki itu paling ya Erick Thohir ngono kan. Nggih, sugih blegedu Nabi Muhammad iki. Ngoten hartane habis digawe perjuangan. Bukan hanya awake Nabi Muhammad iku. Ati sing Nabi Muhammad perang Uhud niku sampai gigine niki sampai pecah Nabi Muhammad iki. Perang Uhud niku sampai gigine rampal Nabi Muhammad. Nabi Muhammad dakwah bukan hanya dulu sing tek. Awake bareng nate sampai rampal gigine niku. Sikile nate gini gua tengkoke disawati wong watu ini. Jangan paling takut lho. Jarine sakti, jarine kok jarine malah Jibril kok ketiem. Bapak kan Nabi Muhammad. Sakjane Nabi Muhammad sak umpami lho nggih, Nabi Muhammad itu njaluk sama mau. Saged. Mboten lah niki Nabi Muhammad ini. Nabi Muhammad itu kepingin kayak wong biasa. Kayak umumnya wong. Di saat watu kena mati ya gede. Napa sakit Nabi Muhammad njaluk nang Gusti Allah, kula nedhi ben kebal. Ya kisokan Nabi Muhammad itu apapun langsung di ACC karo Gusti Allah Nabi Muhammad ini. Tapi Nabi Muhammad boten Bu. Bahkan Nabi Muhammad ini pun ada kalau cerita Nabi Muhammad bahkan ketika sedo Nabi Muhammad itu memilih sedo kayak umumnya menungso. Padahal saumami Nabi Muhammad jaluk sedo sing VIP sama sing sit gak kersa belas ya. Jadi jabut nyawa niku dijabut sing srit gak kersa belas niku saged banget. Nabi Muhammad SAW njak Nabi Muhammad saged. Fasilitas pecah sing gak kerasa blas niku saged. Tapi napa mboten turun. Nabi Muhammad mboten bahkan Nabi Muhammad niku ketika badhe sedo niku ngedi teng malaikat Jibril jalan nang Gusti Allah. Lorone wong sing mukmin meneh sing apa jenenge? Lorone wong sakar maut tumpukna nang aku kabeh. Lho, Bang. Jadi wong mukmin sing mati niku lorone niku pun dijaluk kalian Nabi Muhammad. Makanya malaikat Jibril ketika Nabi Muhammad niku sakaratul maut nyawa ni dipundhut niku malaikat Jibril mboten wantun nyawang wajahe Nabi Muhammad.
Mboten mentolo. Malaikat lho padahal. Malaikat gak sajane gak duwe. Biasanya kan malaikat ganti perasaan, jane kok jane. Malaikat kan mboten gak ada nafsu kan malaikat ini. Niku saking napa gini kok lho, saking lorone Nabi Muhammad menahan loro sakarul maut iku malaikat Jibril sampai mboten wantun nyawang wajahe Nabi Muhammad. Iku Nabi Muhammad terus protes. Ngapa kamu kok malah ningu tuh kok aku tuh kok raiku. Kok sinten jeneng Nabi sing mentolo nyawang jenengan posisi ngaten. Ini boten malaikat Jibril boten wantun nyawang wajahe Nabi Muhammad ketika sakaratul maut. Begitu Nabi Muhammad. Makanya kita niki maca selawat datang Nabi Muhammad itu boten ada pilihan. Wajib hukumnya. Sampai nang minimal mas sholat nah, ya. Wajib, maca selawat itu wajib. Teng sholat niku kita niki mesti termasuk rukun sholat itu maca selawat datang Nabi Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad minimal wa ala ali Sayyidina sama sholatnya nggak sunnah nih tapi sing wajib ya Allahumma sholli ala Sayyidina ini wajib nih ini gini gimana nanti membelani umatnya sampai kadangnya sedo niku sih disebut umat sing ditegur umatnya mana kita nih kalau sampai gak gelem maca selawat itu soalnya nih berarti kita boten gak ada matur suwun datang Nabi Muhammad. Ini kalau sing awal mau belum balik dengan awal dia kita ini dari akan tunggu kita sama separuh nih mau selawat ada Nabi Muhammad separuh tunggu niku saya kemudian saya mau nanggung 2/3 nih kita nih mau selawat ada Nabi Muhammad sepertiga nih tunggu niku bisa saya sama kita buatan tunggu belas mek dongone maca selawat tok niku malah bisa wis gak tau jalan pokoke sambut kok jare kanjeng Nabi pokoke aku selawat niku malah jare Nabi Muhammad nek ono wong dongane maca selawat nawi kabeh iku bakal dikabulno hajate di atas permintaannya nek maca selawat nang Nabi Muhammad. Oke nggih. Jadi intinya kita kedah maca selawat datang Nabi Muhammad karena kita niki maca selawat itu wujud kita matur suwun datang Nabi Muhammad. Sama boten datang Nabi Muhammad. Pasti diri boten iman ya. Boten iman, boten Islam, boten ngerti sembahyang, boten ngerti macam-macam. Bahkan nanti balik-balik mana kita niku urip niku nanti nunut Nabi Muhammad. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maulaya shalli wa sallim Imam Habibika Habibun Nabi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah